Oh. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dhek kan yo kesel to, El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho, tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bugesi padha wae asine iki ora. Lek omong do teng tepet cotot kabeh ora. Nyambut gawe nek dong banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngopo? Kokono banter, kekene banter. Kono ya swarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Kayak iki sideme kapan, Mas? Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas. Ora dagel apa-apa. Boleh. Sing penting becone entek yo. Nggih, ya. Iki selamat ra to, Nduk? Selamat Mas, tenangno pikirmu. Iki selamat tenan Kok nek ora? wedi tak kempet kowe ndelikone kene. Oh, ya. Iki selamat tenan apa ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenangno pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora. Selamat muga-muga. Iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos nang dasku rantek. Oh ya, janten. Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten? Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Nggih, leres. Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayange tidak ada. Oh. Piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik nang jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, kartro-tro-tro rahardro. Katurora. Katro tentrem lan raharjo. Kabeh ayam tentrem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasah mendeli. Ya ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lha motoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku len. Kowe pengen arep dudoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Kok nyambut gawe karo iki ping pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khas gareng niku lak kira. Kena diarani tegese teng mriki kedung bateng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Panaraga. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison kok iso lepen bison. Kedung ki apa? Kedung Lepen. Lepen. Bison. Pantai. Nah. Alah kok Tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen bison Mula- kedung pantai. kabeh. Nggih. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget dung banteng menika mboten wayangan. Nggih. Ning Leres. menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Nggih. Jenengan presani sak lapangan penuh kaya ngoten niku dung Gebek banteng. banget tumplek-blek aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak pe untuk. Ora sangalih rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Ora. Mumpung rong Mei rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye. Aku tuh gak izin Bu. Halah ora Oh, saiki. bebas. Buka sini ya ini santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Nggak tahu. Nggak Terus? tahu. Nggak tahu. Pantas nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Mendane. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa? Alah, delok. Alah, strawberry kok. Alah.
Reng, gareng. Ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dina. Nggih. Cobi jajal kula. Ah, nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to, Son? Kok malah pesing ora ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Pak Cahyoku tadi. Ayo. Ya ora wong idolane jenengan. Lah, kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabet ke hatiku, Mas. Waduh. Wis ya. Awakmu kuwi rasa ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek malihane. Ayo. Kowe upamane dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta? Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. Senin. Senantiasa mencintai Cahyoku tadi. Selasa. Ayo terus ora apa-apa. Terus. Ayo. Walau Selasa, walaupun ngene ki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyokun tadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Napa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi geternya neng hatiku. Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Ngopo? Ah. Berarti sing geter nek kene iki kaya atimu to? Ah? Sing geter. Ati ki neng kene kok neng kene. Neng kene. Iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyokun tadi ro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyoku tadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi deh. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Ketoke kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk. Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Enggak bohong, tenang. Swear. Lho takono wong Ponorogo, ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Mbak. Sukesi Rahayu. Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora rawani kentuk, Bukesi kentuk napa mboten, Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus apa mau terus e? Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Minggu. Apa keri dhewe? Kowe apa urung Minggu. ngerti to, Sa? Minggu prai. Di saat dianjurkan pemerintah minggui prai jalan-jalan. Sa kuwi mau Senin wis. Wis. Selasa wis, Rebo wis, Wis. Kamis wis, Jumat Wis. wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Ah. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Iya, Lah sama terus satu-satunya. saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu, ngono lho.
Dek saiki Minggu. Minggu brei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat arep ning ndi Bang kowe. nekat wae. Rasa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negeste ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan nggih sae. Ah. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu brei ya Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei no Plek. mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok Lah ya. ngono. Lah, Karo nggih. ndongake Mas. Doa terbaik Doa, untuk doa, warga doa. masyarakat, Mas Gareng nggih. dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula biyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Banteng sakmenika manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya selamat akhirat. Allahumma Amin. karek awakmu. Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa yang Aku terbaik. ya doane kaya mau kan kas ciri khas kene pangtun. Pantun. Pantun. Pangpung. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedung Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedung Banteng tansah ayem tentrem. Golek kreweng ning wetan. Nyangitan. Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedung Banteng diparingi ketentreman. Golek kreweng rupane ireng. Apa tegese? Wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng. Aduh, lah yo repot nek meting barang bidane piye? Kaya ketok ndase didelepne neh. Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Nggih. Iki wonten Awala. Nggih. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji ajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak, nggih niku. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji Nggih. dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Nggih. Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mbak Mei, Lisa. semoga lancar semua, Nggih. Pak Yoyo. Nggih. Wis dadi haji, so aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Ora Haji enak. itulah ibadah. Haji itu Lah, kan wayangan ya tetap wayangan. Iya. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin Bu aja ngono ya. Izin, Bu. kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek kuwi lho. Lah kan aku juga dula besti juga lah. Nggih, nggih. Iya. Lan kula anu Mbak Elisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejob kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Ha, mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dwija Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Oke. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbok Enom Bu Kesi. Ayo iki. Oke. Oh, Iki lek duet wong loro mantap lho Reng. Lagi ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho, Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi niki muga-muga ora. Ayo. Dongakno Mas, aku yo deg-degan ini podo wae. Ya awakmu deg-degan iki Ya. kene kudu nesune mboten umum. Sini kok ya. Ayo, ora. Asline ya ngempet kok ya. Iya. Ya kok Biasane spesial engko bawane Pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu Mawar Kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Pripun? Kesi. Nggih. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oh nggih. Sik Bu, Jadi- sik. Dalam- Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso? Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Oh, kuwi.
teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan untuk berdialog kalih bintang tamu, Betul. guyon maton, nyerempet sithik ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh Mas Kareng. Iya lumayan. Ning asline yo ngempet tok. Ora ngompori ah Mas Kareng iki lho. Reng. Asline yo ngempet. Kowe aja nggak takon ning omah. Aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Lho. jenengan kalih Mbak Kesi. Heeh. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo ora tak gandeng ora tak cekel tangane. Kuwi njupuki apa-apa deh. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo to. kira Mas Rane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Ning aku upama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diripet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing genti mijeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Oh. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dheke kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho, tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha ae asine iki ora. Lek omong do ting tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya Moga-moga, moga. apa. Ayo sing nom Moga. dhisik. Ayo nggih. Izin ya, kakak tertua ya. Iya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten ngono. Jan. iki- Ditenanke apa piye? Napa? Tenan apa piye? Heh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Sambil siapa. Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bu Kesi. Mingkar mingku renggang koro. Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Ayo. Istimewane teng Ponorogo nggih niki Mas Sahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu Nggih. kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Saya sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sagadu-gadu ki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Loh, rukun to, Pak? Piye? Kok sik to Rukun hubungane ora? Taman Juruk karo basa ki apa to? Monggo Taman Juruk ngen binatang lho kuwi ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Akarono karenan marti si Hup, oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo mbok nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora ayo. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong do bantengi ora. Iso malah iki. setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun preso lho. Panjenengan niku alasane nopo kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasane nopo, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh.
Tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi engko Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten loh, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok nggih ndur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah nek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Makrok. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok aura aku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Iki ratune Pangkur Semarangan iki. Iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe kok aja nganti kalah lho, aja Ayo, nganti kalah. ayo. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nganti kalah. Sampean kok iso ngono? Gamel aku peken. Ayo. Ning bunang tok nggih, dodol es lho Bu Kesi. Tak kira lek sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahya Elisa ngono. Iya. Lek iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Ya arep muni kace. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa diterokne Bu Kesi iki mau. Ayo. Kayak gitu. Oh gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, nggih. bisa. Asik semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Nggih. Aja karo kalah kate karo mbok wek. Nggih. Kan ya. Sik contohnya pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Inna ma asobirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Ayo. Padung tak supporti kok ngono kok malah. Desa, sekali ayo. merdeka, tetep Coba sa. merdeka. Mepsa, ayo sa, ayo. Iya. Salim. Selamat adikku sayang. Iya. Iya. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi nopo sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin.
Banding-banding ke ora. Terus yo Mbak Lisa ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no yo. Sinupa sinukarto mreh gretarto pakartining ilmu duet sepanjang zaman yang paling indah ya iki. Matur nuwun. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong puna diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten iki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi siji sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lho pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Apa pedahe wong-wong arep plero-plerokan ora cukup sangka niku. Mula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin, nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahya. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa iya? Wah, jan. Nggih niki negara angin. Heeh, negara angin. Tapi duka niku kula dhewe nggih mboten mesti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya nggih. Saping Gunung Mbak Elisa. Warga Kedung Banteng nggih. Nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula. Pak Wah, sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh. Wahyudi nggih. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Ha nggih, dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai sangka klasik, dangdut,
keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal mboko setunggal dipinangkani ngoten nggih. Nggih. Mas Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken pepiling. Nggih. Dipun pinangkani. Jenengan ingkang mbawani? Wong kula lek ken bawa mboten matur, Mas. Lah napa? Wong kula niku gaene kali bawa amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngoten. Aku dhewe awakku ora ngapik karo ngomongni wong liya ora wani, Mas. Wah iya nggih. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang gulanipun. Nggih. Dandang gula rukun Islam mangke kalajengaken. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mreng para sasema Hop, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnawati. Aja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. rukun Islam niku Nglerek Mbak Mira Kirana. Yo. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk sahadate kang angka Mas Cahyo. Dalem. Menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo. Sak kecamatan nggih, Mas. Nggih, menika rawuh sedaya, Mas. Oh nggih, sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Neh, sak garis engkas, Mbak. Buk Asmara menika klangenanipun Mbyayi Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, Oh, nggih. selalu nggih. Nggih. Waktunya jam 12. buka puasa. Neng puasa. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat. Ngoten. Ki wong bawa gubuk asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Dinding mania. Nah, Ya, nggih. cuman ya. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Nggih. Mbah Lurah Sono Keling juga. Kemarin Betul, kita di nggih. sana beliau Nggih. hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir. Pokoknya Ya. tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Sudah lengkap. Mbak, anu Pak Trimo. Trimo Nggih. juga penggemar wayang semua. Nggih. Alhamdulillah. Kok aja ya doa kerap men to karo Mbah Trimo bareng. Kandhane kok. Oh, wong benditen niku jan CS Elisa lho Mas niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan, Oh, Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh nggih sembah nuwun Ya. Mbah Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng dalu Mas Arif Nglumer. Mas Arif Iya. Kowe yo kanca to. ya. Kowe kanca apa ayo ayo. Kowe ana apa karo Mas Kowe yo Arif? kanca to. Loh, Mas Arif Nglumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu ngomen apa itu postingan TikTok saya selalu dikomen. Setiap Pak Yoyo apa setiap Birgita hadir? Ya setiap aku bareng. Iya. Alah, Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono lho. saking ngefane kok ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun Betul, usul Betul, dugi betul, mriki. Kota Madiun rada rono Nggih. ya. Arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan. Diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kulaturaken dumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Nggih, Ngoten niku. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Blitar. Merapat matur nuwun. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul, nggih, nggih, nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ayo kowe sik Bir. Luduk Asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih, nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. Nggih, tenan kok ya. Ngelak to. Jan sumpapno nek cara wong Jawa ki glathik tunggal sagowo. Oh iya to. Nggih, glathik tunggal sagowo. Nggih. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segowo. Tunggal segowo iya apa? Segowo ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Awas lo, wong keterangannya suwe. kudu jelas lo. Yo yo jelas Emang WA-mu wis dilemokke WA-ku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne mbek aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho, cantik kabeh to Mas Gareng. Nggih. Lho, sampean jejerono rada nyedak Birgita. Nggih, nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Serigala. Mas, jenengan mau getok karo mimik to. Ah, lah. Ya tak cucupe. Aja. Serigala. Aja nesu ngono kuwi ayo. Mboten. Nggih. Gagah. Yo, Mbak Lisa. Ayo. lingsem yen kemutan lelampahan kang wuri. Yo, Bir. Ayo. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Kiteke lho Kuku padha. kita juga sama. Kayak Iya. 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wayote. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngene kuwi. Yo rasa diang. Oh, kasar to. Ah, iya aku mau. Oh ya, Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono iki. Dadine wis ketahuan. Rarep yo goren. Iya. Ya Mas Piko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho asline. Ayo. Dan Elak. tenanan kok ya. Gurin nyandi ya, biasane ku wedhek karo Elisa aku. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk asmara. Ya yuk. Niku Sebabe bolos napa? niku nggih alah nggih kadang kala enjing ngoten nggih sik budal teng sawah. Niku Nggih. ya sok ngedot, sok ngerek. Mboten mesti wong nggih sampean kula niku nggih tani kok. Lah pun dadi dagelan viral larise kaya ngono nggih sempat ning sawah ora. Lha wong pripun wong kados beliau dulur Kedung Banteng niku najan beliau niku dados lurah, dados kami tuwa niku tanine nggih tetep hebat. Oh nggih ta? Nggih, wong nggih, dulur nggih. Ponorogo kok. Nggih, nggih, nggih. Niku kersanipun maju niku kan nggih apa iki gelare ya ditata, rejekine ya muga-muga ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Nggih, nggih. Nggih mugi-mugi mboten namung dalu menika setiap tahun kula dongaaken Piyayi Dung Banteng menika tansah kathah rezekinipun, Amin. saged bersedisa, saged wayangan terus. Jalange mboten kedah Cahya Kuntadi, upamane ganti bojone Kesi ya ora apa-apa kaya.
Bojone Kesi niku sinten? Bojone Kesi niku sinten? Ingwang. Oh. Ngomongnya ora sanggulang kalih Cahya Kutadiai ngene ngopo? Ah iya. Niku ya nggih, alhamdulillah saestu lho Mas nggih. Nggih. Wong jenenge gara-gara nggih tesih kawontenan kados mekaten. Nggih. Beliau-beliau ingkang lenggah nggih dereng kundur, Nggih. tasih nderek wungon. Muga-muga sedaya pinaringan berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Tenan Nggih. kena diarani lek jenenge Dong Banteng iki tenan pokoke gawe tontonan ki lek urung tancep kayon, urung kukut, urung kundur. Ngaten nggih. Nggih. Hmm. Mula ilailane wong dulur Dong Banteng niku kan nggih ngeten. Paribasane titiyoni gondoyoni kan puspa tajem. Nggih ngimpi nika. Nggih. Titiyoni wekdale tenggene leng. Nggih. Titiyoni gondoyoni awake dhewe ngeten iki ngomong ndongakne dulur Kedung Banteng muga-muga tinekan, muga-muga dikabuli dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Ya. Lek puspa tajem. Muga-muga njing ben taun ngajeng nggih ngatur ning jenengan malih. Amin. Wau Pak Haji Karsono nggih sampun paring dawuh. Mangke Pak Cahyo menawi lancar sukses penonton semangat warga Dong Banteng menika sami gumregah taun ngarep insyaallah nggih badhe wayangan melih nimbali kula sak kanca Madangkara tetep mawi bintang tamu Gareng ning Gareng saking Semarang. Amin. Wong niku dosen kok paribasane niku kacane kula Mas. Oh nggih ta. Wong Guru ki jenengan nggih. aja ngantek nglalekne wong apa sing dikaca paribasane lek neng jenone sekolahan aja ngantek nglalekne guru Mas. Leres, Nggih leres. napa mawon niku nggih namung ndedonga muga-muga sedulur Kedung Banteng sedaya manggih kawilujengan kebagas warasan Mas. Amin ya rabbal alamin. Kathah Ugi pamundutan Mas niki wau. Nggih, leres. Saestu saking kula, saking Mbak Elisa, wau wonten ingkang saking Magetan request pun meh sami. nggih. Nyuwunipun menika caping gunung. Wah, sami yen ngoten sami menika. Ya Mbak Lisa ya Mbak, mumpung ketemu Mbak. Bari iki ketemu sik kapan. Matur nuwun Mbak Lisa wis dilantarke kula sak kanca sok Juni teng Bekasi. Matur nuwun. Sing wis maringi nomor ngene Pak Eko Bilo kok. Kasih nggih. Aku ora mbojak rono aku ping 3 aku Biasane ngejak awake awakmu dhewe lho. ya, Mas. Iki biasane niku sing ngejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to Mas. Ambok ya ora Mboten kali niki to? Ora dijak to, Mas. Alah awakmu. Pak Eko Bilawon. Biasane piyayine nggih Mas. Ane manggene teng Desa Pulung. Pulung. Kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padepokan Suru Gubeng. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming, Yeah. mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aki yo mbek dijakne. Awakmu lho sing asese biyen aku geden saiki mbok tinggal. Reng, Mbak apa? Elisa ki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Mene job iki bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi kuwi Bekasi. Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober. Oktober neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak Iya, colke lho, Mbak aku Elisa. ora mangkat aku. Wes Tenan. wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon ki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara pasti penontonnya akeh Mas Gareng. Tonton tenanan wong trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu gawe wis sarjana. Kuwi Engko niku kena diengge totonan to Mas. pemimpin kabeh ana sing kepsek, ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo iki padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung Nggih. buat Mbah Lurah yang masih hadir. Siap. Ugi Mbah Lurah Sono Keling. Nggih, Mbah Lurah seneng. Winginane Ditunggu mriko cedak banget. Alhamdulillah namung dledek ngalor sithik. Iya. Lembean Magetan Mas. Oh, nggih kali anu Mas Alek. Nggih. Wah, nggih nika nggih anu Alhamdulillah. slomet kula nika. Nggih, Nggih. ngoten nggih. Monggo Caping gunung. mangkuripun, Mbak. Caping gunung. Jengglengke nggih to, Oke, kowe Sih kono. kuat, Yahmene iki ya kuat jenggleng. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik ta. Ya. Jombok padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot.
Sesasi oleh neh iki isih kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek nekoni kula pas donga. Oh, iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa, angkuripun Taping Gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Oke, Keling oke, tasih tak lenggah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jegles. Sangoni terus ya. Ya. Nyawa Nene lho cocok. Mantap. Aku dawuh Balura do Banteng, Balura Sporjo kabeh mesti lek jegleng semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul. Nggih. Yang pertama tok, kedua, ketiga, keempat, mboh engko. Ya delok. Saya kari kecret ya. Ora mungkin. Lisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora kok kecret-kecret yo gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mung karo janur kuning. Ya! Seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jlek jlek. Wah, penak. Nek kuwi nak rene. Mas Cahyo. Apa? Ketoke kepengalamane kok wis berat. Apa pengarane? Ya kok jane jelek bareng penak wi. Iki antarane iki lho, menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha. Oh. Nah, Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Nggih Mas. Tetep penak. Beda ya. Coba Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Sinden kuwi lho, dijegleng kuwi. Iki ta? Nah. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Wis Allah. Mbak Bu kuwi enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Iki tega ke aku jeneng kuwi. Lah ya Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong dijegleng yo. Winong. Pindong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan, ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak curut. Ngendleng kok jerut ngawut ora. Nggih, lho suara mak klotak ngoten kok. Bir kita. Sesere. Bir kita. Niat. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Ya. Alah. Mira. Pertama tok, Ra. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, Sang. Ayo. Iya. Iya. Ya. Ayo. Nah, jodone, Mbak Tuti coba kaya apa, Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Agar. Ra apa-apa, bukesi ra apa-apa. Kok dilupati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillahi taala. Izin. Saestu. Oh, ora. Engko ora bingung nulien. Ora arep nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilih sak blukan. Ayo gluk kae. Ya Allah. Ngapunten Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih, Heh? ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi mergo ro tangane. Lah njegleng karo merem. Merem. Merem, ayo. Ya Allah. Yo. Iya.
Mbak Tutik iki, Mbak Tutik. Ayo, Mbak Tutik. Kluthek. Kiwane Bu Kesi, ayo. Ya Allah. Luna Mayanya Madang Nuwun sewu Mas nggih. Napa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun idi pangestu dulur Kedung Banteng nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih, ngapunten. Din ya Allah. Iya. Oh. Kayak kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa muni oleh Kan kuwi. munggah Mas. Ayo sing Kene ngatur. Ya iki kok Luna Maya Pak. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada. Wae ngono kek dimantepke sisa. Julen ae. Sik lek polahmu kaya ngono garing ling jenggleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep engko ini kan kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua kita awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono nduk. Iya.